Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin alladzi addal amanah wa balagha risalah wa nasaha ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, kita niataken thalabul ilmi. Kanjeng Nabi ngendika, kalau kalian melewati taman surga, maka berhentilah, kemudian duduk. Lajeng Kanjeng Nabi, para sahabat nyuwun pirsa, ya Rasul, taman surga itu apa? Lajeng piyambakipun ngendika, taman surga menika pengaosan-pengaosan ngaten nika. Nika ingkang disebut taman surga. Nggih, terus taman surga niki pengaosan-pengaosan menika. Nggih, Bapak Ibu sekalian kang kula hormati, kita mlebet teng surat Al-Haqqah. Insyaallah mangga kita bahas akhir surat Al-Qalam kala wingi kali Al-Haqqah. Monggo kita waos surah Al-Fatihah lajeng donga rutitulah lajeng kita maos Al-Haqqah ayat setunggal dugi ayat 7 insyaallah. Monggo kita dadakaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Haqqah. Mal-Haqqah. Wa ma adraka mal-Haqqah. Kazzabat Thamud wa 'adun bil qari'ah. Fa amma Thamud fa uhliku bit taghiyah. Wa amma 'adun fa uhliku bi rihin sarsarin 'atiyah. Sakharaha 'alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyam
khusuman fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Wah, sambut 6 nggih. Wonten napa-napa nggih. Bapak Ibu sekalian kang kula hormati, saderengipun mlebet surat Al-Haqqah, kala wingi wonten ingkang kantun dereng kita bahas babagan surat Al-Qalam ingkang pungkasan, ingkang terakhir. Nggih. Kalau wingi sampun nggih kita teng surat Al-Qalam rumiyin Bapak Ibu sekalian seperti nggih. Nggih. Kanjeng Nabi menika hampir saja terkena sihir, terkena tipuan. Tipuannya itu disebabkan oleh mata. La yuzliquna bi absarihim. Nggih. Lamma sami'u dzikra wa yaquluna innahu lamajnun. Nggih. Rikala napa? Rikala tiang-tiang kafir menika mendengarkan bacaan Al-Qur'an. Lajeng piyambakin sanjang, oh Muhammad ki cen wong edan. Anten niku Bapak Ibu sekalian nika. Nah, nyun sewu. Wonten la yuzliquna bi absarihim, penyakit yang disebabkan oleh mata. Penyakit yang disebabkan oleh mata, mata bahasa Arabipun ain. Penyakit ain, penyakit yang disebabkan oleh pandangan mata Bapak Ibu sekalian ini atas-atas. Nah, mekaten Bapak Ibu sekalian. Ain menika menawi wonten tiyang seneng kagum kalih napa mawon nika saged ndadosaken penyakit. Kok iso Mak Jamal? Nggih saged Bapak Ibu sekalian. Napa bentenipun kali hasad? Hasad menika dengki. Menawi dengki ngaten, misalipun sinten ngaten niku nggih, tumbas mobil baru misalipun nggih. Mobil baru. Lajeng ada orang yang dengki atau saya dengki ngaten niku. Wah, dengki mobile apik. Terus kula dongake muga-muga cepet tabrakan. Oh naudzubillah. Misal mawon nggih, misal mawon. Niku rak dengki naminipun nggih. Nah, nek ain mboten ngaten nika. Nek ain mboten ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Ain menika justru awalipun saking kagum, saking bangga. Ngaten nika. Nah, kita sebataken bedanipun antara ain lan hasad. Ya sewu. Menawi hasad nggih. Hasad niku dengki nek cara mrikinipun. Niki ain. Lantas ain itu kakalihipun dua-duanya itu menimbulkan ketidakbaikan. Kali-kalipun menimbulkan kemadharatan sami. Nggih. Sami. Tapi hasad menika mulainya dari sifat jahat. Mboten sae mesti nggih niku wau nek mobil anyar terus didongake sing mboten. Nek niki saking sae kagum. Oh, apik ngoten nika ngene. Nah, lajeng ingkang angka kalih hasad menika kita saged dengki teng awake dhewe mboten? Benci teng awake dhewe mboten? Mboten saged.
Kita tidak bisa menghasad diri sendiri mboten saged. Nggih, tidak bisa menghasad diri sendiri. Nggih. Diri. Tapi nek teng mriki kita niku saged mengain diri sendiri. Mengain diri sendiri. Niku mangke kita contohaken nggih. Yang pertama karena kagum. Kagum pada seseorang. Nanti ada hadisipun. Nangke wonten hadisipun. Yang kedua itu saged menghasad, saged mengain diri sendiri Bapak Ibu sekalian. Lajeng ingkang angka 3 menawi hasad menika piyantunipun boten sae, tidak baik. Nek teng mriku tiyang solih. Oh, niku angel malih niku. Orang solih kok bisa ya Pak Jamal? Bisa, saged Bapak Ibu sekalian. Aten Bapak Ibu sekalian. Wonten hadis menika asma Sahal. Sahal menika saweg mandi. Saweg mandi lajeng mlebet ingkang asma Amir. Amir bin Rabi'ah. Amir Rabi'ah menika ningali nyun sewu betisipun Sahal. Betis menika kempol nggih. Kempolipun. Lajeng Amir menika nggumun. Amir menika nggumun, bibar nggumun menika lajeng Sahal menika semaput. Semaput Bapak Ibu sekalian. Nah, nika ingkang disebut ain. Ingkang disebut ain, tesih bingung. Nah, lajeng dibeto teng Kanjeng Nabi. Dibeto teng Kanjeng Nabi. Ada apa ini? Ngaten nika. Lajeng itu ada yang menyakiti dengan ain, kata sahabat menika. Siapa? Amir bin Rabi'ah menika. Lajeng kekalihipun pertama Sahalipun menika dipun dimandikan oleh Kanjeng Nabi dari arah belakang, disiram mukanya, disiram tangannya kados wudu menika. Disiram. Lajeng Amir menika nggih dipun adusi malih kali Kanjeng Nabi. Terus kekalihipun dimandikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terus kemudian akhiripun sembuh. Pertanyaannya, kenapa bisa terjadi Bapak Ibu sekalian? Tiang benci menika saged menyakiti orang lain. Tiang kagum inggih saged menyebabkan orang sakit. Ngaten nika. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Kalau ada orang-orang napa nggih? Orang-orang kagum panjenengan niku sampun bahagia, sampun seneng. Nggih. Oh, jeng anakmu kok cantik sekali, ngaten nika misalipun. Panjenengan sampun bangga, siapa dulu mamahnya kan. Atau nika biasanya atau nika. Nah, aneka atas Bapak Ibu sekalian. Kalau ada orang memuji kita, Kanjeng Nabi ngendika, maka ucapkanlah dengan doa barokah. Mila Bapak Ibu sekalian, wonten teng Arab menika, hampir di setiap rumah toko menika wonten terseratanipun Masya Allah, tabarakallah. Itu supaya kita tidak terkena ain. Terus nek wonten tiyang memuji kita, ucapaken Masya Allah, tabarakallah. Masya Allah, tabarakallah. Ini ucapan untuk menghilangkan ain. Orang bangga itu menyebabkan kita itu wonten setan masuk kemudian menyakiti kita. Nah, itu supaya kita itu tidak terkena setan walaupun kita sudah dipuji oleh orang. Niku setunggal donganipun Masya Allah tabarakallah ingkang paling pendek. Ingkang angka kalih donganipun mekaten, u'idzukuma
U'idzuka fi U'idzuka min kulli syaitonin wa hamatin wa min ainin lamatin. Apal Bapak Ibu? Kalau serat nggih. U'idzukuma bi kalimatillahi tammati. Saya keliru. Niki donganipun. Setunggal wau maos Masya Allah tabarakallah setunggal nggih ingkang angka kalih maos menika. U'idzukuma bi kalimatillahi tammati bi kalimatillahi tammati min kulli syaitanin wahamatin wa min ainin lamatin. Aku berlindung kepada Allah dengan kalimat Allah yang sempurna dari kejahatan setan, wahamatin dan binatang buas, wa min ainin lamatin dan dari pandangan mata yang menyakitkan. Niku donganipun Kanjeng Nabi dumateng putunipun Hasan lan Husain. Hasan dan Husain menika dipun dongaaken kalih Kanjeng Nabi kanthi donga menika. Nggih. Donga menika ugi dipun waosaken kalih Nabi Ibrahim alaihi salam dumateng putranipun Nabi Ismail lan Nabi Ishak. Nggih. U'idzukuma bi kalimatillahi tammati min kulli syaitanin wahamatin wa min ainin lamatin. Niku saya sangat Bapak Ibu sekalian, panjenengan kalau menawi kagungan wayah nggih wonten larek alit dongaaken menika supaya tidak terganggu dari jahatan setan dan mata yang niku mau menyebabkan penyakit nggih. Menawi wonten sinten ngaten nika saya bisa datang biasanya pun tak dongake nika. U'idzuka bi kalimatillah. Kumang saged. U'idzukuma bi kalimatillahi tammati min kulli syaitanin wa hammatin wa min kulli ainin lamatin. Menika ingkang angka kalih donganipun. Wonten malih Pak Jamal wonten setunggal wau Masya Allah tabarakallah ingkang angka kalih menika ingkang angka 3 donganipun menika maos surat Al-Falaq lan surat An-Nas. Kambil insyaallah sampun hafal qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nah, dados wonten 3 Bapak Ibu pilihanipun monggo panjenengan kita sedaya ingkang apal ingkang pundi monggo. Nika dados penyakit ain naminipun Bapak Ibu sekalian atas penyakit yang datang atas pujian dari orang lain. Nih, pujian dari orang lain. Karena yang dipuji itu bangga kemudian lupa terhadap Allah, maka kemudian datanglah penyakit menika disebut penyakit ain naminipun. Nek piyantunipun menika mboten kelingan kali Gusti Allah bisa terjadi penyakit menika. Penyakit ain. Ngaten nggih Bapak Ibu sekalian nika penyakit ain. Mata ain menika artosipun mripat nggih. Sampun. Nggih Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati menika nyambung surat Al-Qalam kala wingi nggih. Wa ma huwa illa dzikrul lil alamin nggih. Wonten teng tafsir mekaten dados perlu saya sampaikan tentang salah setunggalipun tentang tafsir Ibnu Katsir lajeng tafsir Imam Al-Qurtubi. Nggih, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita seketik mlebet teng surat Al-Haqqah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Haqqah. Mal Haqqah. Wa ma adraka mal Haqqah. Kadzabat Tsamud wa 'adun bil qari'ah.
Al-Haqqah ngaten Bapak Ibu sekalian. Surat ingkang nomor 29 teng Al-Qur'an menika surat Makkiyah. Surat Makkiyah menika saderengipun Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah. Nggih. Cacahipun ayatipun menika 50 kalih. Isinya apa Pak Jamal? Al-Haqqah menika artosipun kiamat. Artosipun kiamat. Loh, Pak Jamal kok kiamat menika kok sering diulang di dalam Al-Qur'an nggih? Ada surat Al-Waqiah niku nggih artosipun kiamat, Al-Qari'ah menika nggih kiamat, tadi kok sering diulang Bapak Ibu sekalian dengan nama yang sama ataupun nama yang berbeda. Kenapa sering diulang? Karena Bapak Ibu sekalian, kita nika manusia nika sering lupa dengan kejadian-kejadian yang akan terjadi benjang-benjang ngaten nika. Sering lupa Bapak Ibu sekalian. Maka kemudian Gusti Allah menika paring pengingat, ingatan-ingatan, pengingat-pengingat. Wonten Al-Haqqah, mangke wonten malih napa malih ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Karena kita sering melupakan hari kiamat mangke. Nggih, kita bersani. Al-Haqqah. Nggih. Al-Haqqah menika artosipun kiamat. Nggih. Karena napa? Berasal dari kata tahaqqaqa. Tahaqqaqa menika napa nggih? Sesuatu yang hak nih. Sesuatu yang hak menika mesti benar. Al-haq menika mesti benar. Nggih. Asmanipun Gusti Allah salah setunggalipun menika Al-Haq. Pasti benar. Kiamat itu pasti terjadi. Pasti terjadi Bapak Ibu sekalian. Masya Allah. Karena pasti terjadi maka disebut Al-Haqqah. Pasti akan terjadi. Masya Allah. Nek kita kedahipun nek kita menika kemutan benjang menika pada kiamat. Awake dhewe menika mboten wonten tiyang ingkang mboten rajin ibadah. Mboten wonten. Nek kemutan benjang-benjang menika badhe kiamat, pasti tiyangipun menika rajin ibadah. Salatipun mboten ate tinggal, napa nglampahi kesaenan dumateng sinten mawon ngaten nika. Mesti ngaten nika, nggih. Ning ngaten-ngaten nika biasanipun kemutan nek bar pengaosan. Nek mangke mun lali malih. Biasane mun lali Pak. Memang begitu sifat manusia makaten nika nggih. Bapak Ibu sekalian kang kula hormati. Lajeng ayat kalihipun malhaqqah. Apakah hari kiamat itu? Gusti Allah bertanya kepada dirinya sendiri. Ngaten nika. Perlu dijawab napa mboten? Mboten perlu dijawab. Karena sesungguhnya menika ayat menika untuk mengingatkan kita al-haqqah, kiamat, malhaqqah, apakah kiamat itu? Nih, cara bahasa Indonesia nipun nggih. Wa ma adraka malhaqqah. Wama dan apa yang kamu ketahui tentang al-haqqah. Masya Allah. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Menawi teng bahasa Arab menika nyun ngapunten, ada kata nopo pertanyaan wama adroka, nyun sewu saya tulis. Menawi wonten wama adroka ngaten nika. Wama adroka, mangke titik-titik mriki nipun.
titik-titikipun mesti sesuatu ingkang hebat, mesti sesuatu ingkang dahsyat, sesuatu yang tidak bisa difikirkan oleh akal saja. Wingkingipun wa ma adroka, mesti Bapak Ibu sekalian. Wa ma adroka apalah napa nggih? Wa ma adroka mal qari'ah misalipun niku kiamat. Cobi bandingaken kalih ayatipun Musailamah ingkang kala wingi. Musailamah al-kadzab ingkang ngaku nabi palsu nika. Wa ma adraka mal fil. Apa yang kamu ketahui tentang gajah? Gajah menika gampang bisa dilihat. Tapi wa ma adraka mal qari'ah. Wa ma adraka mal haqqah. Haqqah menika napa kiamat menika mboten saged dipun logika, mboten saged dipikiraken kanthi pikiran kita Bapak Ibu sekalian. Mboten saged dipikiraken. Cobi mawon kita mikiraken kados pundi teng kiamat menjang menika. Enjang-enjang panjenengan tiang-tiang menika sami sibuk sedanten wonten teng peken, wonten teng aktivitasipun menika. Ngertos-ngertos matahari menika makpet ngoten nika. Peteng sedanten Bapak Ibu sekalian. Cobi ingkang panjenengan kinten-kinten badhe napa ngoten. Misalipun benjang Jumat mangke. Badhe kados pundi? Makpet ngoten nika Bapak Ibu sekalian. Peteng sedanten. Lho Pak Jamal kan ada listrik. Listrik menika menawi mboten matahari menika nggih mboten saged gesang Bapak Ibu sekalian. Tidak bisa nggih. Paling nggih pinten jam ngoten niku mangke pun pecah. Peteng sedanten, peteng dedet nika. Apalagi yang disebut sebagai kehebatan napa naminipun kiamat menika. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, tiang-tiang menika sami napa mlajeng, tidak berurusan dengan mana suaminya, mana istrinya, mana anaknya, mboten Bapak Ibu sekalian. Pengomen ngurusi piyambak-piyambak dewi-dewi munan. Masya Allah. Suami ke sana, istrinya ke sana. Riyin pas zaman gempa kados pundi Bapak Ibu sekalian. Nggih ta, ngoten niku. Pengomen nyelamet ke dewi-dewi kita. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian nggih. Wonten sik mriku, Masya Allah nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Kalimat al-haqqah, mal-haqqah, wa ma adraka mal-haqqah menika dipun turunaken dumateng tiang-tiang Quraisy. Tiang kafir Quraisy. Kenapa? Karena memang ayat ini turun untuk mereka. Mereka siapa? Teng Mekah. Teng Mekah menika tiang-tiang ingkang boten sami percaya kali kiamat. Mila ayatipun menika mekaten kadzabat Tsamud wa 'adum bil qari'ah. Kadzabat telah mendustakan nggih. Sinten Tsamudu, tiang Tsamud, wa 'adun dan tiang 'ad bil qari'ah terhadap kiamat. Yeah. Bapak Ibu sekalian yang kau hormati, apa maksudnya? Hai orang-orang Arab, hai orang-orang kafir Quraisy, kalau kamu mendustakan kiamat, kamu itu juga akan seperti nasibnya kaum 'Ad dan kaum Tsamud. Nah, tadika. Terus ya Allah, Masya Allah Gusti Allah menika sayang sangat dumateng kita menika Bapak Ibu sekalian. Coba nek Gusti Allah menika mboten sayang dumateng awake dhewe menika. Awake dhewe gadah maksiat, mesti sampun dihukum. Sudah dihukum oleh Gusti Allah. Tapi karena sayangipun Gusti Allah, mboten Bapak Ibu sekalian, tesih diberi kesempatan untuk bertobat. Dados gesangipun awake dhewe menika, kita sedaya menika. Kenapa kita sampai berumur sekian supaya kita diberi waktu untuk bertobat dumateng Gusti Allah Bapak Ibu sekalian.
Mungkin jatahnya sudah selesai, sudah habis, tapi Gusti Allah masih paring. Siapa tahu masih bertobat. Fir'aun mawon mekaten Bapak Ibu sekalian. Gusti Allah paring dumateng Fir'aun menika hidup yang lama tidak pernah sakit. Nggih. Dan berharap, sanes berharap kalau Gusti Allah, siapa tahu nanti Fir'aun itu akan bertobat. Sinten Fir'aun menika? Ngaku Gusti Allah piyambakipun. Membunuh. Siapa yang dibunuh? Anak laki-laki dibunuh. Bayi-bayi kecil dibunuh ngaten nika. Kejahatannya sangat banyak. Ngaten menika gampanganipun menika tesih dipun arep-arep tobatipun. Napa mulih awake dhewe Bapak Ibu sekalian, kita semuanya nggih, karena begitu sayangnya Allah Subhanahu wa taala dumateng kita. Kita bersani apa yang dilakukan oleh kaum Samud nggih. Kita bersani teng ayat saklajengipun. Fa amma Samud fa uhliku bitaghiyah fa amma monggo Samudu kaum Samud menika fa uhliku halaka menika dipun binasakan, dihancurkan bitaghiyah dengan suara yang sangat keras. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, teng pundi-pundi suara menika, Masya Allah nggih. Taughiyah menika ngaten. Taughiyah nika ngaten. Seseorang yang mengetuk pintu dengan keras. Dok ngoten nika. Nek ketukanipun saya banter menika disebut taughiyah. Disebut sebagai taughiyah nggih. Orang mengetuk kok saya napa nggih saya banter menika taughiyah. Mangke kiamat menika suwantenipun menika sangat besar Bapak Ibu sekalian, sangat besar. Suara menika bisa menimbulkan kematian manusia, bisa menimbulkan kematian semua yang hidup ngaten nika. Nika ingkang disebut taughiyah, Masya Allah nggih. Terus ngeri pokoknya nek mikiraken kiamat menika. Kehidupanipun menika mboten sekeco Bapak Ibu sekalian. Mila kita menika ndonga menika supaya kita itu tidak bertemu dengan kiamat. Supaya kita tidak bertemu. Karena Masya Allah susahnya bukan main nggih. Susahnya bukan main nggih. Kita bersani. Fa amma Thamud fa uhliku bitaghiyah wa amma 'adun fa uhliku birihin sarsarin 'atiyah. Lajeng tiang-tiang Ad menika fa uhliku dihancurkan birihin dengan dengan angin. Sarsarin yang sangat dingin nggih. Atiyah birihin dengan angin, sorsorin atiyah angin topan yang sangat dingin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita bersani orang-orang dulu yang kadzabat, yang mendustakan itu akan diberikan langsung di dunia saderengipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir. Dados tiang-tiang saderengipun Kanjeng Nabi menika menawi wonten dosa wonten napa menika siksanipun langsung. Tapi sampunipun Kanjeng Nabi Muhammad lahir menika dipun utus menika dipun tunda. Tidak semuanya diberikan langsung. Masya Allah nggih. Nika nggih kesempatan awake dhewe sajenipun karena rahmatipun Gusti Allah menika kita diberikan hidup wonten sing nyun sewu maksiat, wonten sing berbuat tidak baik, menika dipun tunda Bapak Ibu sekalian siksanipun. Menawi siksanipun langsung ini berat. Kita mungkin sudah tidak hidup lagi tentunya Bapak Ibu sekalian. Na'udzubillah min dzalik. Masya Allah nggih. Apa siksanya?
Kalau Samud diberikan toghiyah, diberikan suara yang keras. Dugi sakniki Bapak-Ibu sekalian, mbok menawi dereng wonten teknologi, walaupun teknologi sudah maju, yang menyatakan bahwa suara itu bisa mematikan orang, niku ketinggalipun dereng wonten. Dereng wonten. Suara tapi kemudian bisa mematikan orang. Menawi napa horn kita nika. Kalau ada napa nging ngaten nika. Suaranipun mboten sekeca. Tidak enak di telinga. Getaran sayapnya. Nggih, getaran sayap. Gitu ya Pak ya. Nggih. Tapi suara sound menika, horn menika dereng wonten tiyang ingkang pejah karena suara menika. Dereng wonten Bapak Ibu sekalian. Paling nggih mboten sekeca mawon didengarnya enggak enak. Ngoten nika mboten sekeca nggih. Mangke wonten ingkang disebut at-toghiyah. Dan itu terjadi kepada kaum Ad. Kaum Ad menika swanten pangapunten kados pundi masyaallah nggih. Suara tapi kemudian membuat orang itu meninggal. Suara tapi membuat orang itu meninggal menika. Masyaallah nggih. Zaman riyin sampun wonten Bapak Ibu sekalian. Zaman riyin sampun wonten nggih. Lajeng Ad kali Samud kalau wingi menika satu keturunan sebetulnya nggih. Satu keturunan. Orangnya hebat-hebat, tinggi sangat, ageng-ageng Bapak Ibu sekalian. Wonten ingkang ngendika tingginipun menika sak kados wit kambil. Wah, ageng-ageng Bapak Ibu sekalian nggih. Ageng-ageng nika menawi wonten napa? Macanipun zaman riyin kaum Ad zaman Samud lajeng wonten napa nipun bekas kepala macan zaman riyin lajeng dipakai oleh orang-orang zaman Kanjeng Nabi menika tengkorakipun nyun sewu tengkorakipun macan menika nyun sewu klentu tengkorakipun manusia zaman riyin lajeng di napa naminipun dipakai oleh zaman kita menika saged mlebet tiyang 3 dosa to mriki. Maksudipun betapa besarnya mereka ngaten niku. Betapa besarnya mereka. Niki-nipun mawon kelopak matanya. Kan sampun dados tengkorak ceritanipun ngaten. Sudah meninggal sekian lama, ini bisa untuk masuk 30 orang to mriki. Wah, ageng sangat Bapak Ibu sekalian. Nah, dan beberapa kejadian menika tempat ndelikipun singa, tempat ndelikipun macan. Terus kerangka orang dahulu yang kemudian masih tersisa tertinggal itu sebagai tempat persembunyian macan. Ngoten niku. Ageng Bapak Ibu sekalian. Nek tiyang sakniki rak macan mboten saged mriki. Mboten saged mlebet mriki. Karena besar. Maksudnya pengen menunjukkan bahwa kaum Ad dan kaum Samud menika tinggi besar. Rumahipun griyanipun menika natah gunung. Dados gunung menika dipun tatah Bapak Ibu sekalian. Tatah nika pripun? Nggih ditatah ngaten nika nggih. Terus kemudian dibuat pintu, dibuat lan sae panjenengan menawi badhe mirsani tindak mriku. Tindak mriku mbok menawi sekalian umrah napa-napa wonten teng pundi teng daerah Yaman. Teng daerah Yaman nggih. Teng mriku wonten naminipun Madain Sholih. Madain Sholih menika kampungipun Nabi Sholih. Dugi sakniki tesih wonten. Menika wonten tatahan-tatahan gunung yang dulu dipakai oleh orang-orang Ad dan kaum Samud menika Bapak Ibu sekalian. Hebat tiang-tiangipun menika besar-besar menika. Terus nek nyekel watu ngaten nika dilemparke ngaten ya dugi mriki omah hancur. karena besar-besar gitu. Tapi orang-orang menika kadzabat, mereka mendustakan.
mboten purun nggih. Tidak mau ikut peringatan Nabi Saleh alaihi salam menika. Maka kemudian diberikan siksaan saat itu bitaghiyah dengan suara yang mematikan menika. Lajeng Ad ngisami birihin sorsorin atiyah, kita lajengaken kados pundi sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Kalau wingi sampun kita ceritakan, Allah menimpakan angin kepada mereka selama 7 malam dan 8 hari. Terus tunggal minggu Bapak Ibu sekalian, angin ageng sangit lan anginipun menika angin dingin. Kita bayangkan insyaallah nggih. Angin dingin. Ngaten ya Bapak Ibu sekalian. Nek teng Arab menika ora wonten musim panas lan wonten musim dingin. Nggih. Nek teng mriki mboten wonten. Teng mriki mboten wonten. Wontenipun musim duren. Teng mriki wonten Bapak Ibu sekalian wonten menawi dingin niku dingin sangat Bapak Ibu sekalian. Dugi 0 derajat. Nek teng mriki mbok menawi paling dingin menika mbok menawi pinten nggih 20 nggih. Sekitar 20 mangke ingkang panas nggih 3 setunggal kinten-kinten nggih. Nek teng mriki dugi 0. Panjenengan bayangaken dingin sangat menika. Menawi panas menika dugi 50 derajat. Nek 50 derajat menawi panjenengan godhog wedang menika umeb menika 100 derajat. Niku separonipun umeb. Separohnya umeb niku panas sangat nggih. Bapak Ibu ingkang nate tindak mriku dados saged ngraosaken. Saat-saat seperti itu angin topan datang. Dingin bukan main, ngaten nika. Berapa hari? Sab'alayalin, 7 hari 7 malam, wasamaniyata ayyamin, dan 8 hari. 7 hari dan 7 malam dan 8 hari. Dados setunggal minggu nggih, kinten-kinten. 1 minggu seperti itu. Lajeng kados pundi Bapak Ibu sekalian? Lajeng fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah, diangkat mereka oleh angin. Dados anginipun angin nek teng mriki top napa Bu puting beliung nika. Nggih. Ingkang muter-muter nika lho Bapak Ibu sekalian. Oh nika. Lajeng tiang-tiangipun mereka katut minggah Bapak Ibu sekalian, mubeng teng inggil menika. Katut menginggil. Tentu bukan cuma orangnya nggih, kados napa-napa yang enteng mesti katut ngoten niku. Naik kanten niku. Masyaallah. Lajeng apa yang terjadi kemudian ketika menika dugi nginggil tiyangipun kegawa menika, dugi nginggil anginipun telas. Sampai di atas anginnya itu berhenti. Anginnya berhenti napa? Mereka jatuh Bapak Ibu sekalian, jatuh naudzubillah min dzalik. Masya Allah. Kados pundi jatuhipun binahlin a'jazu nahlin khawiyah. Jatuhnya itu seperti pohon kurma yang patah. Klek ngoten nika. Wonten disebataken ingkang jatuh menika sirahipun rumiyin. Jatuhnya itu kepalanya dulu, lajeng maklek nika ngaten niki klek ngaten nika Bapak Ibu sekalian, naudzubillah min dzalik. Binakhlin khawiyah. Pohon kurma menika kados napa nggih teng mriki nggih? Kados pohon kambil ning ngerti ageng malih nggih Bapak Ibu sekalian nggih. Menawi ditegor menika ora mangke mak klek ngaten nika kinten-kinten. Nah nika kaum Samud menika mboten kurmanipun ning sirahipun ingkang maklek nika sirahipun, naudzubillah min dzalik. Kenapa Allah menyiksa dalam tanda petik mereka? Karena mereka itu sudah diberikan fasilitas kathah.
fasilitasnya itu banyak, diberi kelebihan, badannya besar, kemudian pinter-pinter mereka, tapi tidak mau beriman. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian, tiang-tiang Arab saat ayat ini turun, gisami tiang Arab menika walaupun gurun pasir ning piyambakipun menika diberikan fasilitas kali Gusti Allah kathah. Napa salah satunya rihlatas syita was shaif wonten teng surat Al-Fil sanes Al-Quraisy rihlatas syita was shaif. Aman Bapak Ibu sekalian. Syita menika di musim panas. Was shaif syita di musim dingin, was shaif dan musim panas. Ketika musim panas mereka pergi ke daerah pundi naminipun menika Syam. Sama menika ingkang sakniki disebat Palestina. Pergi ke sana. Lajeng mangke di musim yang lain di Yaman atau di musim dingin ke Yaman menika. Aman, tidak ada yang mengganggu orang Arab. Wa amanahum min khauf, aman dari rasa takut, aman. Kenapa mereka aman? Karena mereka itu pada takut dengan orang-orang Quraisy, Bapak Ibu sekalian. Kalau kamu itu mengganggu orang-orang Quraisy, orang Quraisy ini loh yang memiliki Ka'bah, si kagungan Ka'bah. Kados tiyang mriki Bapak Ibu sekalian, sapa sing wani ganggu kali tiyang donggelan kauman? Iki loh sing duwe Masjid Patok Negoro lah ngaten. Misalipun mekaten. Tidak ada yang pernah mengganggu orang-orang Quraisy menika. Apalagi keutamaannya orang Quraisy diberi nabi saking bangsa Quraisy menika. Mila tiyang Yahudi menika mboten purun melu Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena nabinya itu bukan dari kami. Ngaten nih Bapak Ibu sekalian, tiang Yahudi menika. Karena ya nabinya itu dari orang Quraisy, saya enggak mau. Ngaten nih. Nabi kami itu keturunannya Ishak. Kenapa ada nabi baru dari keturunan Ismail? Saya enggak mau. Itulah terjadinya sampai sekarang ada dua agama, Islam dan Yahudi. Dan satu lagi nanti ada Kristen, ya. Ada Kristen. Awalipun sami Bapak Ibu sekalian. Tidak mau mereka beriman kepada Rasulullah Muhammad SAW, Kanjeng Nabi kita menika. Gara-gara apa? Sepele. Karena nabinya bukan dari kaum Yahudi. Ngaten mawon. Nggih. Yang lain tinggalnya itu di Palestina, di Syam. Kenapa ini turunnya nabi itu di Mekah? Maka kami enggak mau. Atau nih ikut yang Yahudi menikah. Masya Allah, naudzubillah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nah, lajeng tiang-tiang nikah disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan balasan oleh Allah Subhanahu wa taala atas kadzabat, atas pendustaan mereka kepada nabinya, pendustaan mereka terhadap Gusti Allah nggih. Janipun wonten 3 menika contohipun menika ingkang kondang menika setunggal Ad, kedua menika Samud, ingkang nomor 3 menika Firaun yang dijadikan contoh oleh Al-Quran di dalam surat Al-Haqqah menika. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita lajengaken sekedhik. Fahal tara mim baqiyah. Fahal, maka apakah taro kamu melihat lahum bagi kamu min dari baqiyah yang tersisa di antara mereka. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wonten naminipun kalimat-kalimat retorik menika bertanya tapi mboten perlu dijawab.
Mboten perlu dijawab, ini namanya retorik napa retoris. Nika Gusti Allah bertanya, apakah ada yang tersisa ketika kaum Ad dan kaum Samud itu diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala? Jawabanipun sakjanipun mboten wonten. Tidak ada yang tersisa di antara mereka, naudzubillah min dzalik. Kehebatan mereka itu seolah-olah tidak ada bekasnya. Walaupun wonten peninggalanipun, kenapa Allah menyisakan peninggalan mereka? Gunung itu pun tesih wonten dugi saknika. Teng Madain saleh menika. Untuk apa? Menika untuk dijadikan ibrah. Untuk dijadikan pelajaran dumateng kita sedaya Bapak Ibu sekalian. Oh, dulu itu pernah ada orang seperti ini yang kemudian dia disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala, dibalas kelakuannya itu dengan dihancurkan semuanya. Apakah mereka ada sisa? Mboten wonten. Fahal taro mim baqiyah? Mboten wonten sisanipun. Niku peringatan untuk kita Bapak Ibu sekalian, untuk kita semuanya. Kalau kita itu berbuat yang menentang Rasulullah SAW, tidak mau beriman kepada Allah, sami nasibipun sami. Pertama diberikan kepada peringatan ini kepada orang Quraisy yang saat itu diturunkan Al-Quran langsung, kemudian setelah itu kepada kita. Dumateng kita Bapak Ibu sekalian, wong-wong dongkelan kauman, kita ngaten nika. Kalau kamu tidak mau beriman kepada Allah, kamu tidak mau beriman kepada Rasul, sama kamu seperti Ad dan Samud. Ngaten niku Bapak sekalian. Jamal ngaten niku. Nek Jamal kowe ora gelem salat jamaah, ngaten niku. Kamu juga bisa dihancurkan. Ngaten niku Bapak sekalian. Terus wangsulipun dumateng awake dhewe. Wangsulipun dumateng kita sedaya Bapak Ibu sekalian. Supaya kita itu banyak belajar dari kaum-kaum sebelumnya. Dulu pernah ada kaum kemudian dihabiskan, disiksa, dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan karena apa-apa, tapi karena kelakuan mereka. Terus Gusti Allah menika mboten paring balasan kecuali sama dengan nopo ingkang dipun lampahi, kecuali sama dengan apa yang mereka lakukan. Ngoten nika. Mangke teng neraka nggih sami. Tidak mungkin Allah itu memberikan siksa lebih dari apa yang mereka lakukan. Sik ngaku Tuhan, niku siksane nggih benten. Sik ngaku nabi, mangke siksane nggih benten. Mangke sing ora tau salat nggih benten. Mangke sik pripun-pripun nggih benten-benten Bapak Ibu sekalian, mangke siksanipun boten sami. Nek sami ra mesakaken gitu. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, tesih wonten telepon? Berapa lama? Gangsal menit, mbok menawi wonten pertanyaan dari Bapak Ibu sekalian terkait ain apa terkait surat Al-Haqqah, kita semoga. Mboten insyaallah sampun paham standar berarti. Mbah Bid, mboten Mbah Bid. Diparingi doa niku lho Pak. Lanjut. Doa niku sedowi. Lah niku sampun. Niku sampun diparingi. Niku dereng kok. Sing masak niku. Mboten weruh Pak. Oh, ngoten nggih, Pak. Mangke diserat ta. Nggih. Saged. Nggih, wonten 3 nggih, Mbak. Wau setunggal waos menawi wonten tiyang ingkang muji-muji awake dhewe nika. Maosipun Masya Allah tabarakallah setunggal. Kita saged ta Masya Allah tabarakallah. Ingkang angka kalih menika u'idzukuma bikalimatillahi tammati min kulli syaitanin wa hammatin wa min kulli ainin lammatin. Nggih, mangke saged diserat. Ngoten iki lho Pak. Nggih.
Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah mboten. Endi, Mbak. Menawi ngendikanipun Kanjeng Nabi, menawi dipun puji ngaten nika berdoalah dengan doa keberkahan. Nggih, nika wau masya Allah tabarakallah. Masya Allah menika dumateng pujianipun masya Allah. Lajeng tabarakallah menika mendoakan supaya berkah. Mas. Menika nek biasane kok nggih alhamdulillah. Nggih. Nggih kok siapa dulu. Nggih. Makasih Pak. Nggih, sami-sami. Ingkang nomor 3 nika surat Al-Falaq ali An-Nas nggih. Nika saya sanget diwaos enjang sonten napa badhe sare. Badhe sare, dalu badhe sare maos qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas menika. Untuk melindungi kita dari gangguan jin, setan, napa tiang-tiang ingkang hasad, napa tiang-tiang. Sae sanget nggih, menika sae. Tambahi ayat saja. Nggih, ayat kursi sae sanget nggih. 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 Ayat kursi menika badhe sare sae lajeng sak sampunipun salat wajib nggih. Kanjeng Nabi ngendika dumateng Mu'adz bin Jabal, ya Mu'adz la tada'unna, jangan kamu pernah meninggalkan min qabli salat, setelah salat menika maos ayat kursi. Dados sak sampunipun salat panjenengan salah satu zikiripun menika mayat maos ayat kursi. Istighfar misalkan astagfirullahaladzim dan seterusnya, mangke wonten ayat kursi ini pun Bapak Ibu menika jangan pernah tinggalkan ngendikanipun Kanjeng Nabi. La tada'unna, jangan pernah meninggalkan menika ayat kursi. Terus sak sampunipun salat wajib nggih, Mbah. Nika lajeng mangke saderengipun sare maos ayat kursi. Menika sae sangat nggih. Mangkaten? Badhe tiyang sampun berdoa Pak. Nggih. Dilalah kok wonten kamar mandi. Nggih. Di film berdoa malih. Udah malih mboten menapa sae malih menika. Kathah mangke ganjaranipun. Mangke teng kamar mandinipun kaping pinten? Nggih, ngaten nggih. Nggih. Nggih Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita pungkasi kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.